Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng nginjing para siswa, sugeng pinanggan malih kalih kula. Saderengipun sampun tepang dhateng kula. Nggih, kula tepang rumiyin. Kula menika PPL saking UNES menika mitra sekolahipun dan supaya panjenengan sedaya ing SMP Semesta. Nah, pun tepangaken kula pun Zulfa Zabul Haq mangke salajengipun ten mriki badhe ngasta mata pelajaran basa Jawi. Nah, mangke sadèrèngipun kula PPL ten mriki, monggo kanca-kanca saged sinau sareng kula babagan basa Jawa lan materi-materi salajengipun. Makaten nggih. Nggih. Nah, ing enjing menika badhe ngrembak babagan cerita pengalaman. Nanging sadèrèngipun sinau babagan menika langkung saenipun kula panjenengan saged ndedonga supados sinau-sinau ingkang badhe dipun lampahi samangke saged dipun paring gampil lan ugi sedaya ingkang sampun dipun sinani saged rumasuk wonten panjenengan sedaya lan saged migunani. Makaten nggih. Ndedonga miturut kapitayan ugi kapitadosan suwang-suwang kasmanggaken. Purna. Nggih, makaten nggih. Ing dinten menika badhe ngrembak cerita pengalaman pribadi. Nah, menapa to ingkang dipun wastani cerita pengalaman pribadi? Nah, menika wonten paugeran-paugeran ingkang kedah dipun mangertosi salebeting menika. Terus monggo pun panjenengan tingali sedaya ingkang sampun kula aturaken, sedaya ingkang mangke kula slentrehaken babagan cerita pengalaman pribadi. Nah, cerita pengalaman pribadi ugi saged dipun wastani teks recount utawi cerita ulang. Awit menawi panjenengan badhe cariyos bab pengalaman pribadi menika lak baleni nyeritake kejadian wingi itu. Yo bahasa Indonesia ini cerita ulang ngono kuwi. Kompetensi dasaripun wonten kalih 3.4 memahami isi teks cerita pengalaman yang mengesankan. Terus panjenengan menika ing bab cerita pengalaman pribadi paham sedaya ingkang sampun dipun aturaken. Mangke nah poin kalih menika 4.4 menulis teks cerita pengalaman yang mengesankan. Terus menawi panjenengan menika sampun paham materi ingkang sampun dipun aturaken menika salajengipun eksekusi nglajengaken damel utawi nyerat cerita pengalaman. Awit panjenengan menika sampun dipun jelasaken bab-bab ingkang kedah dipun cepeng salebeting cerita pengalaman makaten. Nah, ancas pasinaon ing dinten menika ingkang kapisan menentukan struktur teks cerita pengalaman pribadi. Kaping kalih menentukan unsur-unsur yang terkandung dalam cerita pengalaman. Yang kaping 3 menemukan ciri-ciri yang terkandung dalam cerita pengalaman. Ingkang kaping pungkasan menika menuliskan pengalaman yang mengesankan ketika dengan bahasa yang santun. Nah, makaten terus menika urut-urutanipun gitu. Ancas pasinaon ing enjing menika. Nah, sampun mangertosi teks pengalaman pribadi utawi cerita pengalaman pribadi menika menapa? Nah, monggo pun sareng-sareng dipun tingali Pak Guru Pak Zul ngaturaken menika. Nah, cerita pengalaman pribadi menika teks cerita pengalaman pribadi kalebu teks cerita ulang. Kalau kan sampun kula aturaken menawi badhe nyariosaken cerita pengalaman pribadi menika lak mbaleni cerita-cerita ingkang nate dipun lampahi kala wingi lajeng dipun cariyosaken malih. Terus kalebet cariyos ulang. Kaping kalih utawa teks kang nyeritakake kedadian pengalaman sing wis tau kedaden. Nah, kalau
Terus menawi panjenengan nyerisake cerita pengalaman, wong jenenge pengalaman kuwi lak kala wingi ingkang nate dipun lampahi to, terus wis tau kedaden makaten. Nah, basa Inggris kuwi kala text recount. Nah, strukturnya apa to? Sak lebeting cerita pengalaman pribadi. Cerita pengalaman pribadi nggih wonten strukture ingkang sampun ingkang kedah dipun mangertosi. Ingkang kapisan menika wonten orientasi. Nah, orientasi menika jawane pitepangan. Yaiku aweh informasi babagan sapa, ing endi, lan kapan pengalaman kuwi kelakon. Nah, tuladhanipun makaten. Nalika dina Minggu aku kecebur blumbang mburi omahku. Gitu. Nah, kuwi kan sampun njlentrehake babagan sapa gitu. Ing endi, kapan kuwi kalakon gitu. Nalika dina Minggu aku kecebur blumbang mburi omahku. Nika sampun memenuhi bab-bab ing orientasi. Lajeng ing poin kalih menika wonten peristiwa utawi prastawa, yaiku cerita utawa kronologine utawa rut-rutane ing cariyos menika. Terus menawi panjenengan menika damel cerita pengalaman nika kedah runtut. Awit cerita menika lak wiwit kawiwitan lekas ngantos pungkas ngaten ta. Nah, ing poin 3 menika wonten reorientasi utawi dudutan, yaiku rangkuman cerita kang isine baleni kaya pitepangan. Tuladhanipun ya kuwi mau ceritaku nalika kejebur blumbang ning mburi omahku. Jan rasane lucu yen ngeling-eling kedadian kuwi. Terus baleni ngrangkum saking inggil dudutan saking sedaya ingkang kaserat wonten ing cerita pengalaman. Nah, ing cerita pengalaman nggih wonten titikan utawi ciri-cirinipun. Nah, panjenengan niku kedah niki nggih emut nggih. Awit niku namung 3 kemawon kok. Ingkang kapisan nyoto, imajinatif. Kaping kalih nyeritakake kedadian kang wis kalakon. Kaping 3 runtut miturut urutane cerita saka wiwitan nganti pungkasan. Nah, menika saged dipun tingali poin ingkang kapisan menika nyata utawi imajinatif. Awit menawi panjenengan menika ndamel menika lak ngeling-eling, mengimajinasikan cariyos kala wingi ingkang nate dipun lampahi makaten. Poin kali menika nyeritakake kedadian kang wis kalakon. Nah, menika menawi panjenengan sampun ngeling-eling kala wingi. Nah, ingkang dipun eling-eling menika lak cerita ingkang sampun kadaden terus dipun eling-eling. Nah, menawi sampun mlebet poin setunggal ugi kalih ingkang pungkasan runtut miturut urutane cerita saka wiwitan nganti pungkasan. Nah, menawi sampun ngemut-emut, oh iya aku ini ceritane ngene gitu. Terus menawi badhe nyerat nggih urut wiwit aku jebur, wiwit aku nganti ngumbah klambi, wiwit aku ngadeg saka kali. Nah, kaya ngono kuwi. Di kudu urut ya, Cah. Nah, menika kala wau sampun bab unsur, bab sanesipun menika nggih wonten unsur-unsur. Terus ing cerita pengalaman nggih wonten unsur ingkang kedah dipun gatosaken menika wonten gangsal ingkang kapisan tema, alur, penokohan, latar, amanat utawa pitutur. Nah, ing poin kapisan menika tema. Tema menika napa to? Gagasan wigati sajroning cerita. Contonipun menawi kemerdekaan, temane kemerdekaan. Terus panjenengan menika ngemut-emut, oh iya, aku duwe cerita pengalaman sing kemerdekaan iki apa ya? Oh iya wingi aku melu lomba krupuk. Nah, kuwi yo diceritake. Nah, ing poin kalih menika alur. Lelakone para paraga ing cerita wiwit lekas nganti pungkas. Terus alure panjenengan nyarisaken menika wiwit kawiwitan panjenengan menika ing hari kemerdekaan menika menapa ngantos ngrampungi cerita pengalaman ing reh tema menika. Terus
urut ngaten bocah. Kaping 3 menika wonten penokohan. Penokohan menika nyeritakake watak wantune para paraga. Terus menawi panjenengan gadah carita pengalaman menika lak wonten kanca-kanca ingkang badhe dipun cariosaken. Nah, ing cariyos menika kanca-kanca lak nggadhahi sifat-sifat ingkang sanes-sanes. Nah, terus menika ingkang dipun wastani penokohan watak wantune para paraga. Kaping sekawan menika latar. Ing latar menika ngrembug papan, wektu lan wasana sajroning cerita. Terus mau lak tasih temanipun kemerdekaan. Terus ngrembug papan. Nah, ngrembug papan. Nah, kalau wingi melu lomba kemerdekaan ki ning ndi yo gitu. Wektune kae dina apa ya jam pira gitu. Terus suasanane kae piye, rame apa sepi, apa malah kepiye. Nah, ing latar menika ngrembug poin-poin kala wau. Terus lajeng menika wonten amanat tawi pitutur. Nah, amanat tawi pitutur menika piweling kang bisa ditutut saka sajroning cerita. Terus menawi sampun dipun serat sedaya wiwit awal nganti rampung. Nah, panjenengan dipun waos, oh iya, sekirane kula menawi maos cerita pengalaman menika wonten tututan menapa to, wonten piweling menapa to ingkang sampun ingkang saged kula pikantuki ngaten. Nah, terus kalau kula mangan lomba kerupuk tapi kalah. Nah, piwelinge menika lak tetep usaha sing penting wani. Nah, kados makaten cah ingkang dipun wastani amanat tawi pitutur. Nah, ing ringkesan menika wonten sekawan saged dados paugeran panjenengan menawi mangertosi sak lebeting cerita pengalaman. Ingkang pisan menika cerita pengalaman pribadi utawi text recount. Nah, basa Inggrisnya cah rada gaul di text recount ngono kuwi. Poin kalih menika strukture wonten orientasi, prastawa, reorientasi. Makaten ingkang sampun kula jlentrehake kala wau. Kaping 3 menika titikane. Nah, menika wonten titikane, nyata utawi imajinatif, carita ingkang wis kalakon. Nah, carita cariyosipun menika runtut makaten nggih. Nah, ingkang pungkasan menika unsur-unsure. Nah, kalau wau sampun kula jlentrehake wonten tema, alur, penokohan, latar, amanat utawi pitutur utawi tututan. Makaten. Nggih. Makaten dados babagan cerita pengalaman pribadi menika nggih boten langkung katulus kemawon. Dados wonten paugeran ingkang kedah dipun mangertosi, dipun cepeng sakderengipun panjenengan menika badhe ndamel babagan pengalaman cerita pengalaman pribadi. Nah, kalau sampun kula aturaken ugi panjenengan sedaya menika pikantuk tugas damel cerita pengalaman pribadi, monggo pun panjenengan dipun romongaken wonten dalemipun piyambak-piyambak, wonten griyanipun piyambak-piyambak. Makaten saking kula mbok menawi wonten tetembungan ingkang kirang maranani kula nyuwun gunging samudra sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.